nyanyi ku yo dongo dhisik, nyanyi ku dongo dhisik, Mas. Ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau kuning juga kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau hadir. Berarti nek rombeng nyanyi balon kuwi Nyun sewu lho Mas niku wau balone sak pinten. nek Roma nyanyi balon ku ngeten iki, Mbak. Lah nggih kok edor balone sak piro? Insyaallah besar. Oh, besar. Namun karena Baik. Bang Haji Roma Irama Ngapunten Bang Haji. tidak masalah. Jadi